Sugeng dalu Mas Gareng, Mbak Elsa. Ya. Ngaturaken sugeng dalu Padala Hadi Purwito. Kipanggih malih panjenengan sehat begas waras jem ajanging Balimbo. Aduh, ayune ora karwang saiki beda karo nang kono mau ya, Nduk. Pripun ten mriko napa wonten sing kadon kados kula ngaten iki? Wah, nyata tenan. Rambuté ngemak-ngemak ngembang bakung. Kak. Kayak isih prawan tenan. Wah, luar biasa. Nggih, sugeng dalu ugi Mbak Elisa. Sugeng dalu Purwarga sedaya ingkang sampun rawuh wonten dalemipun Bapak Lurah Juruk nggih. Lurah Juruk. Curug. Juruk. Nah, sing cetha engko dicethake dipalu nek kurang cetha Mas Gareng iki. Nggih. Kula nuwun. Heeh, nggih pripun Mas? Sing dalu Mak Cange, Mbak Limbuk. Kuwi lujeng dalu ugi Mas Gareng. Wah, luar biasa Bekti penampilan kula, panjenengan. sungkem kula. Nah, nggih. Sehat sedaya. Nggih, alhamdulillah tinemu padha-padha kula nggih Nggih. sami sehat Mas Gareng. Kepanggih kalih warga masyarakat Curug. Desa Curug. Nggih. Curug. Nggih. Pak Lurahipun Pak Aris. Pak Aris Sofyan SPDI. SPDI. Nek kula mung SPD. SPD maksudnya sarjana pendidikan, Pak. Sampun pedodel. Oh, lataki. Nggih, wah jan masyarakate niki luar biasa ingkang sami mriksani Mak Cange dalu niki. Antusias sekali. Antusias mongko papan panggonan sing teng jelepit ngene ya kebak niki. Sing digoleki sing teng jelebit ngene iki ya. Lah nggih ngantek daleme Pak Lurah to niki. Heeh, iya. Niki ngantek wis walah. Wah, luar biasa. Leres nggih daleme Pak Lurah niki. Nggih. Lah nggih ngantek jero nggih kebak. Panganan kebak. Kata pacitan ora gujiwo. Wis kebak ora mau teko nggon panganan tok. Oh, Mas Gareng. Kula teng kamar mandi kumbahan ya kebak niku Pak. Saking sibuke Repot. lho, repot. Iya. Repot tenan. Lah kok blusukan tekan kono to, Mas? Lah kula lho kan salin to Pak wau kan kamar mandi pundi mriko wah jan keramik pul nganti teko dhuwur-dhuwur. Lah kok kumbahane iki ya tumpukane teko dhuwur-dhuwur niku. Repot wong ya ngajangi piyai sak kampung. Sak dusun Curug mriki. Mula niki ujub TKT napa bersih Bersih desa, sedekah desa bumi, sedekah bumi utawa apitan. apitan wis pokoke bentuk doa yang baik untuk warga masyarakat mriki nyukuri bumi ingkang ngedalaken ulu pametu kadang tani sing memberikan keselamatan wonten ing warga masyarakat Juruk mriki. Mangan jero rasane legi. Curug nggih. Curug ya. Curug. Mangan jeruk rasane legi. Mangan jeruk rasane legi. Muga-muga warga Curug diakehi rejeki. Amin. Mangan jeruk weton to sura. Warga Curug bagya mulya. Amin. Mangan jeruk karo kencur. Perih. Lah kita enteni parikane kok. Warga Curug paringi makmur. Amin. Amin amin. Ana jeruk glundung nang kali. Cakep. Apa? Bedekane apa? Ilang no. Glundungi nang kali kok. Wong kono dhewe parikan ora bali Purwakantine kok. Iya. Nggih, sing baku warga masyarakat mriki sedaya pinaringan kesehatan, kabagian, kamulyan, katentreman, pinaringan karukunan, guyub rukun, pinaringan slamet donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Dongake generasi-generasi muda ingkang wonten Curug mriki, adik-adik sing sekolah, muga-muga pinter sekolahe. Sukses. Sok ben ana menteri saka Curug kene Allahumma. Amin. Amin. Besok ben ya Mas ya. Nggih lah se sekolah Pak. Oh, tas sekolah. Se sekolah pomo ki dadekke menteri ya menteri sekak nek cahene iki. Se sekolah mula ben pinter ben prestasine sae. Ya. Ayo penonton Iki dalam Mas Gareng, Mbak Elisa. Oke. Pujo panjenenganipun songso ngagung bebarengan kelawan masyarakat ya kuwi sedekah bumi. nggih. Nah, ngerti Mas maknane Mas sedekah bumi. Sedekah bumi ki lak ya tegese ki
ngetokke apa ulu pametune bumi disedekahke bareng-bareng. Tegese mensyukuri bumi ulu pametu bumi, umpama ditandur ya bakalan subur, ijo royo-royo, omone ilang panene melimpah. Umpama dinggoni ya dadi papan panggonan sing nentremake, menyejukkan. Dadekke omah ya dadi rumahku adalah surgaku. Baiti janati. Nah, ngoten iki pokoke bumi utawa niki tegese tanah sing iso memberikan manfaat sae kanggene warga masyarakat yang menempati. Nggih. Iku nek sak ngertos kula ngoten niku. Nek Mbak Elisa piye, Mbak? Nek kula sedekah. Nek ora nek. Nek Nek kula ora nyek kula. Ya, sedekah bumi iku padha karo itu bersih desa ya. Bersih desa. Bener ya. Sama. Nih bersih desa wau sing secara gamblang pun dijelasno karo pedekarek. Tapi nek aku carane sing nggo awak dhewe, bersih desa sing pertama atine sing diresiki. Dadi nek atine kabeh resik lewat pagelaran wayang iki ya do prihatin kabeh matane melek sewengi. Melek ora melek. Nggih, prihatin. Aja meneh kok tirakat. ora kok memahami kata-katamu ki lho. Ngrungokne tok rahangku melu kesel lho Pak niki. Lah yo kata-katane piye iki? Aku dhewe iki yo ora pati mudeng Lho iya ge dimaklumi to Pak e. Angel Wong ya. jarakan piyayi impor utawa ora asli wong Ora domestik kok. Jawa. Ora Asline lah saking endi ta Nduk? Seko toli-toli. Kok iso Seko toli-toli to pedek. toli-toli apa toli-toli? Toli-toli, ra toli-toli. Toli-toli iki ngendi? Toli Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Bae seko toli-toli. Kak guyu Bu. Wah kok seneng. Iki ora guyu piye iki mesti kelingan nek ngundang bojone ya. Toli, mesti nek ngundang bojone ngono wae. Ora kuwi to masak bojone. Nek ngundang sinten? Tadi. Oh, dan Riki toli-toli niku lato-lato. Oh, ya itu. Oh, malah luwih horor masyarakate to. Iya. Teko lato-lato. Ya sing kaku bersih desa yang ngresiki awake, muga-muga Wis diruneh. iya diresiki awake, dipadangke apa sing dadi pangajape sesuk mengarep ya. Nah, Ngarit ngendi? ngarep ora ngarep. Mengarep mengajeng nika lho. Mas. Ke depan jalan kita ke depan itu. No. Sing hati-hati, Mas. Iki ora ngati-ati senas tak itu Pak. Mengajeng lah kowe nek pamane pilek nek ora mengajeng nek mengaceng no ngene Lah ya. iya. Mengar Biar iki make. iki. Lah kuwi kata-katane Lah kata-katane angel lho Pak niki. Aduh tenan iki. Nggih. Ning awake dhewe nggih patut anu Pak kudu memahami. Oh. Wong ilat Sulawesi ketemu karo wong Jawa, luwese beda. Mas, Ten. mbok yo Mbak Elisa kira yo cedak karo kowe, Mas. Caket. Heeh, mbok yo karben ilate iki bisa kaya logate wong Jawa ku mbok dideleti karo ilatmu ngono iso ora, Mas? Ben malih ngono lho. Ilat kula Dideletno karo nang ilate kono ngono lho. Ha iki engko sing lancar ora omongane. Apane, Mas? Ning sing lancar lato-latone. Apa ya saya nyetrum to? Ya anggere ra kena kipas angin, Mas. Sithik-sithik. Niki sing menjadi kebanggaan Mak Cangik. Mboten namung warga masyarakat wonten ing Curug mriki. Hati-hati lho, hati-hati. Curug. Niki ugi masyarakat sak kiwa tengenipun Curug ugi sami nderek rawuh, ngestreni, nderek remen, nderek nyengkuyung, nderek tirakatan. Mahargya. Nah, tirakatan paring berkah lan pangestu. Leres mangayu bagyo. Ya. Tan kantun bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu. Niki wong nggih sami rawuh. Wah, dadi Sama dia ladangmu wonten. tenan karo Mbak Elisa Mas Tegawanu saiki. Nggih, melek moto alamat Tegawanu. Melek moto alamat Tegawanu. Sesuk niku kula Senin malam Selasa Ke sini lagi. Tegawanu Kulon Loh, meneh. tenang, Mas? Nggih. Tegawanu Kulon Senin malam Selasa. Mas Gereng. Dalem. Maklare aku lho Mas ora kok plus. Oh, kul sing tenang mawon Oh, to. sing tenang ya. Sing tenang wong Iya. awake dhewe iki bathi sanak kok bathi seduluran. Lan malih mboten Nggih. namung Bapak Kepala Desa sekecamatan ngendi Nduk Tegawanu. Tegawanu. Bapak-bapak keamanan, Pak Oke. Camat rawuh, Pak Babin saking Sari Polsek Hotel. rawuh, Nggih.
saking Korame Lugirawu. Luar biasa. Niki wujudaken manunggaling masyarakat kalian pemerintah sinergi hubungane harmonis guyup rukun bersatu. Tepuk tangan untuk warga masyarakat yang luar biasa. Luar biasa. Niki beda penemu ora bakalan padu, beda pendapat ora bakalan pegat, Ya. beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Engko sak bubare Mas, Dalem aja nganti karo pakane gedhe, karo pakane cilik, karo ibune, karo adike aja nganti padha padu. wah saru. Ali, lilik, lilur, limbok, lipak, lide ya kudu sing apik. Apa itu Li, lili? lilur piye Mas? Lilur? Lah iya, lilur, lilik, Lilur lilik ki apa? Lilik ki apa? aja nganti lali karo sedulur. Oh, lilur Oh, aja lah. lali sedulur, lilik aja lali karo Pak Lik. Lik. Lipak, Lipak. aja lali karo bapake. Lah sing lah sing lide iki mau. Lide. Aja lali karo pade. sabubare Oh. pamilihan tetep rukun. Ngono. Oh, berarti ora mung kuwi tok. Lah terus apa? Liceng Ada liceng. aja lali cengkah kuwi ora pareng. Ngono lho karepe iya. iki. Iya. Iso Aku kok mau iya ya, wah jan penonton iki sing genahke wae. Aduh, nggih. Nggih niki ingkang bagus nggih libur warga masyarakat Jurog nggih. Masyarakat. Ma, Warga masyarakat. ma, Ma. Masyarakat Reti. alon-alon. Ma, Masyarakat. masyarakat. Ya itu bahasa Indonesia. Nek Jawa nek anak dadi ono, mata dadi moto. Masyarakat, masyarakat. Dadi nek Nah, A dadi O. dadi o. Kuwi nek Masyarakat dadi Warga. masyarakat. Bener ora? Jawa dadi Jawa. Jawa. Masyarakat dadi Masyarakat. Nggih, kula wae nggih ngisi bensin teng Partomino. Ya Pertamina kok. Pertamina lah Indonesia. Nek Jawa lah ya Partomino. Kula wae mriki ya simpangan karo bis Mandala. Mandala. Mandala lah Indonesia. Jawane Mandala. Ya. Aku mau mumet kok kene blasu ke blasu. Keblasuk. Iya. Aku dadi takon padalang mau nerangke dalan-dalan. Toto macem-macem muga dalane diperbaiki. Dalane Muga-muga apik. Iya. Pembangunane curug Sae. curug luar biasa. Lah, aku Ora mau enek yo dalan sing elek. ra Ora eneng. Yo. Wis, hebat. Aku mau yo lewat dalan ning tengah sawah. Kene dalan, kene sawah. Pertanyaane, nek sing diomongke Pak Dalang dalan bayi mau sebelah ngendi tak goleki ora eneng. Kowe mau lewate lah dalan ning sawah. Ya cilik itu udah cilik loh. Kene sawah. Sawah, Kene kene sawah, pas tengahe banget, pas dalan. jalan, pas banget. Tengahe dalan. Ya, Lah, mau sak sawijining jenis jalan sing diaturke Pak Dalang ono sing jenenge dalan bayi. nah, Kuwi sebelah ngendi tak goleki gak ketemu. lah ya nggon dalan cilik kuwi mau. Dalan bocah. Iya. Ora dalan bayi. Dalan bocah ki nggon sebelah ngendi? Dalan bocah ki ya dalan sing dingge dolan cah cilik-cilik, dingge liwatan cah cilik-cilik kuwi dalan bocah. Oh, ya, mulan cah Kuwi cilik-cilik katut do wis dicor. ning kene, mulane kok ora weruh dalan bocahe. Dalan dinggo arena taman bermain. Oh iya, paham Ngono. saiki nek. Mbok kira dalan bocah ki nggon dalan cilik galengan-galengan kuwi mau apa? Iya. Ngawur. Tak goleki mulane. Pembangunannya maju Mak Maju. Cangik. Nggih, luar biasa. Nggih, masyarakate nggih humanis grapyak. Wah. Ka nggih. sedaya krayan. Egaliter. Apa? Nah, egaliter. Egaliter. Nah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Berat sama dipikul, ringan sama Jinjing. dijinjing. Nah, saling menghormati. Mat sinamadan iki pancen tujuanipun song-song agung ning desa Curug kene Mas Gareng. Aku anu toh, Mak Cangik wengi iki enek apa toh? Kok ngendikane kok kami sotolen terus toh? Kami sosok Hormat menghormati kok iso hormat mekerbati. Ketularan Elisa suwe-suwe iki. Ketularan iki virus mau. ya aku. Nggih nggih.
menika mboten wonten kata yang indah selain satu sukses untuk warga Curug Tegawanu. Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Akeh pandungane ya Mas karo kadang-kadang iki mau sing ndongakake karo desa Curug. Nggih, Pak. Nggih. Lah niki sing sing mriksani tirakatan dalu niki ki ora mung sak mata-mata nonton wayang tok. Ning niki ya melu ndongake. Wah, iya. Menyang diri pribadi kula warga lan tanah kampung halaman Curug mriki. Ngoten. Mula iki ajang silaturahim, ajang tirakatan. Nah, ngeten niki harus dipupuk utawa harus dilestarikan. Bener. Nah, nek iso wayangan Curug ki aja ping pisan setahun, nek iso ki setahun ping pindho. Wah, jek kurang pas nek kuwi Mas. Lah kurang pas piye? Seminggu pindho Mas. Cocok. Ya, kok dalange dibayar orang nganggo rupiah ning nganggo mata uang yen. Kok mata uang yen. Yen enek sing nanggap maksudnya ngono. Aku gampang kok Mas. Setahun lumadiman pun matur nuwun lho Pak. Alhamdulillah. Oke, mbangane wingi corona 3 tahun ngaplah-aplah ra nek gawean turu mlumah karo ngitung usuk karo. Pun, Nek yo mrongos tenan nih Mas ya. ora mung merongos. Nek klebu Mbak Alisa iki mrongos tenan ora nek iki. Kula. Apa nggih sampean? Loh, gampang toh garek adol. Sik. Adol apa kuwi? Lho, Ya adol apa-apa sertifikat kowe nambah. Iya. Tadi 3. Iya, ora apa. Sertifikat pas vaksin. Lah, mula dongane aja nganti corona wabah Covid utawa corona iku merambah utawa datang lagi di bumi Indonesia. Allahumma Amin. amin. Tetap jaga kesehatan. Imun tubuh harus tetap selalu dijaga. Ya. Atine sing seneng pengen nanggap wayang, nanggap wayang. Ya. Pengen nanggap campur sari, nanggap Nanggap campur sari. campur Jadilan, reok wis pokoke los nanggap supaya ini ben seneng. Diimbangi karo minum obat. Ya. Nah, jamu tetes herbal biomoringa. Lah, tawone. Siji bakul obat puyer, siji puyer. Bakul luntruk. Padha wae iki ya. Nggih. Mas Gareng, Mbak Alisa. Dalam. Nggih, Konten menika dawuh. Bapak-bapak kepala desa Nggih. sekecamatan Tegawanu kathah ingkang rawuh. Rawuh. Nah, wah kurang pas lan kurang pantes Mas ora ana perwakilan saka panjenengane bapak-bapak kepala desa sing munggah ning pepanggungan. Nggih. Nggih paling boten pinangka tulodo menika ingkang ngasta song-song agung wonten ing wilayah Curug mriki langkung Pak Aris rumiyin Sofyan. Pak Aris Sofyan. Kok nganti karo kadang-kadang kepala desa sanesipun. Wah iki Pak Tanggi ya rawuh. Nggih. Nah, Pak Kedung Wungu ya rawuh. Pak Lurah niku Mbak Ngerti Mas? Ayo. Gebangan. Gebangan nggih rawuh. Gebangan ya rawuh. Wingi kula nggih pun teng mriku. Waduh, Wah. nyata tenane. Lurah kok tombok selawe yuta yang gebangan niku wingi. Iya. Nggih. Niki Ya, prayogi Pak nggih. Aris Sofyan. Minggah pepanggungan Menawi- menawi Ah. kersa. Kepareng. Saged sareng-sareng meniki Ya, suko parisuko kali kula pagare. Monggo. Karo Mbak Elisa. Monggo Pak Aris mangke lajeng wonten Pak Kepala Desa sanesipun. Ujub kregengaken kaling berkah lampangestu para kadang-kadang warga agung wonten desa Curug mriki. Sing penting Curug aman nggih. Aman. Kondusif. Nek dalu niki kete ora pate aman, Mas. Lho kok iso? Lho kek nek bayi mbrakot mboke, oh ngemiki to ya wis. Aneh-aneh kok ya apa seneng. Ngemiki. Heeh. Monggo Pak Aris. Heeh, telundak ya, Cah. Pak Aris Sofyan monggo. Ya. Oyo. Ae. Dua lolo. Alah penake Pak Aris Sofyan. Kepareng Pak Aris Sofyan nganti bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu. Monggo sedaya mawon nggih. Ya.
ingkang tengen menika menawi mboten pangling kula Pak Aris Sofyan. Oh, ingkang tengen ki Mbak. Lajeng ingkang kados Werkudara menika Sapa iling-ilingan Mas? Ayo. Pak Lurah Cang. Cangkring. Lali duite wis entek kok lali ya. Saya di tengah ya. Niki yo, Pak Cangkring ki yo padha wae pakar seni lho Mas iki. Lah nggih. Main. Kan nggih. Kowe ning tengah ta, Nduk? Lah nggih niki Yes, Pak Kelurahan Cangkring kula kan niki tengah. Kaya sendang kaapit pancuran. Sendang Sendange tapi sing ndi? Sendange Elisa, Ya. pancurane Pak Lurah kekalihipun. Lah kula teng mriki padasan. Mas Gareng. Dalem. Penak dadi pancurane ya Mas ya. Nggih, nek enek sing dicurke. Nek ora enek ya meko garing kok. Menika sampun wonten panggung, wonten pangandikan saking Pak Aris kangge masyarakat. Monggo 3 menit dari sekarang dipersilahkan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dereng do ngantuk nggih. Dereng. Saya seneng nggih. Remen. Nggih mugi-mugi masyarakat Desa Curug saged rukun guyub bumi pun jagat makmur baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Nggih. Cukup 3 menit habis ya. Nggih, matur suwun. Padat, singkat, sederhana namun mengena. Ngeten iki ngajak rukun apa-apa ki nek rukun nggih to dadi lan kekuatane warga masyarakat. Lantaran bangun ki isone tercapai dengan cepat mergo kerukunan nggih. Nyuwun pangapunten Pak Aris, panjenenganipun Bapak Kades. Pak Kades. Nggih, mangke menawi dawuh kalian Mbak Elisa. Mbak Elisa menika kondang multi talent. Nggih, napa-napa saged. Napa-napa saged terampil Mas Gareng ya. Nggih, niku nyopet nggih iso. nyopet ngecor asa-asa. Nyuwun pangapunten mangke kepepete upami ngenten iki wayangan. Enten wayang golek kok ora ana wayange golek Mas Gareng ya. Nggih. Pak Lurah niku saged mangke Mbak Elisa niku saged dipun ganti. Saged. Upamane niki Maksudnya aku kon dadi wayang golek sing diraga gitu. mbok menawa iki apa-apa ki awake dhewe manut karo sing nimbali. Pak Aris ngersake, "Mas ki kok wayange golek ora enek, anake kok wayang kulit." Lah gandeng Mbak Elisa ki lak terkenal multi talenta, ora mung nyanyi utawa nyinden ning ya iso dadi wayang golek. Munggah enek nggon debok. Lah carane ngobahke dalange kuwi ngrogoh. Aduh. Piye kuwi terusan rasane? Wis ben kok dirogoh meneng sing penting dalange ora nyelentik. Pak kula ampun dirogoh klandi selentik nggih. Kula ajre kula. Selajengipun pangandikan saking Pak Lurah Cangkring. Bapak Cangkring. 3 menit dari sekarang mulai. Rek kaya kontes apa iki? Lah lurahe kathah lho Pak niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu dumateng masyarakat Desa Curug, Cangkring saha sekitaripun. Nggih, luar biasa nggih. Mugi-mugi dalu menika panjenengan saged marem nggih, Amin. saged mirsani wayang sedalu muput kalih Ki Hadi Purwito, Pak. Hadi Purwito. Ketok rong tahun nanggap karo dalange ra kenali. Dereng. Ayo ta? Calone nggih. Ngenten mawon. Tahun ngarep ya Mas ya. Nah Elisa niki ten YouTube wae kondang. Wis kok ae. Gareng nggih kondang, Pak. Niki gareng niki. Iso akal-akal ndalang barang kian. Kadhe napa-napa saged kok. Mpun ta mangke dadi wayang golek mpun ta. Bahasane ini mboten pangling lho. Mboten paling. Pak Curug. Asline nggih saged Jawa niki. Nggih. Pak Cangkring, Pak Cangkring. Nggih, dos pundi Pak Purwito? Nggih. Napa panjenengan nggih Pak Cangkring badhe pirsa menawi Mbak Elisa saged dalang ngoten pengin pirsa mboten nika? Jane nggih ngoten. Ning mangke kula anu mawon nek Mbak Tapi Elisa nek kula nyobi-nyobi ten ngoten nggih. Jogja, nek kula ndalang niku tambahane 2 juta. Aduh. Sok khusus tak tanggap kowe Elisa. Nah, Nggih ngaten sing niku. bijaksanae ngono Kula kuwi. jenengan nanggap kula nggih. Berarti dalange fix kula ta mboten Pak Hadi Purwito nggih. Pak Hadi Purwito katut. Oh katut, berarti 2 dalang. Separuh Pak Hadi Purwito, Cek, separuh separuh sampean. kula. Siap lho Aku niki kudu tak diseseni pangku lho kuwi niki. besok. Kok nek Hadi limbuan Pak. yo, nek limbuan yo khusus Separuh-separuh.
separuh-separuh. Separo. Ya tenan lho, tanggal pinten kula corake sakniki? DP 10.000 apa-apa? Sok nek wis rejo. Oh iya. Sing penting Pak, menawi ngersake Dek Elisa mayang wonten cangkring. Niku cangkring papan panggonane kudu jembar bawera. Lho. Soalnya ngeten, nate kedadean niki mayang wonten Bantul. Nggone niku sempit. Lah, begitu Dek Elisa dok niku penonton sing mriki mboten enten. Pindah enten Mburi Kelir. Sebab Mas. Arep niliki dalange nggo kathok apa ora, ngoten lho Mas. Nak dalang lanang kira wis lumrah ya Mas. Nggih. Heeh, ana latu-latune. Lah nek darang wedok ngono kuwi jane wah penasaran tenan Mas. Aku ya pengen aku jane. Pengen. Repot cah cili-cili sing Enten ngene nggawa kelire, Pak giteke. Wonten napanipun, Pak? Kelire. Oh, kelir. Kelir. Kelir niku sing Ah, sing kados nika. panjenengan Panjenengan cekel kelir niku. niku. Mboten nggih. Kae jeruan ora kelir. Nggih. Nggih. Ya mula gen akrab mangke Pak Lurah Cangkring nggih sesambetan kalih Pak Hadi. Mugi-mugi Langsung nggih saged mboten Insyaallah napa-napa. nggih. sowan malih. Nggih. Nggih, ngoten. Monggo donga Pak kangge warga masyarakat Pak Cangkring. Donganipun napa nggih masyarakat? Nggih. Dongane nggih mugi-mugi Nggih. masyarakat dusun Cangkring ayem tentrem. Amin. Maaf, Curug, Pak. dusun Curug Cangkring utawi Dene dhewe ya, sekitaripun Mas. kanthi dipun tanggapaken Pak Dalang Hadi Purwito saha Nggih. Mbak Elisa. ndatengaken Mbak Elisa Nggih. Mas Gareng, Pak. saged terhibur, Nggih, amin. pikirane ayem tentrem, Amin. warga masyarakatnya aman. Warga masyarakat pundi Pak wau? Curug. Cangkring. Oh nggih. Curug. Nggih, karepe kok neraka endo swarga katut. Kok penamen ya, Mas, Muga-muga ya? sami tuwuh ingkang sarwa tinandur. Injih. Alhamdulillah. Pertaniane sae. Amin. Amin. Wargane tambah bahagia mulya. Rukun sejahtera. Nggih. Biasanya nandur pari ki maju apa mundur ya, Mas ya? Oh, mundur. Nggih, ning nek hasilnya kudu maju. Nggih. Nek maju kepedak-pedak Pak Dalang. Nggih. Menika Pak Aris, Nggih. Pak Curug Nggih. ngersake tembang menapa? Nggih. Pak Ajeng Curug. Pak Cangkring mangke. Tajeng Pak Cangkring tembang napa? Syukur bage Pak Curug kalih Pak Cangkring Nggih. kersa nyarirani piyambak. Niku langkung abdol cara ganjarane dobel swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Awas ini. Karepe kula ngeten. Pripun? Pak? Kanca-kanca saking Bapak lurah-lurah Kades, nggih. sekecamatan nggih. niku saged minggah mriki. Tampil. Sik Mengke, kaya nggih. mengke. Ya ben karo kelangan sithik-sithik. Loh, mbok lho, Cocok. mengke nggih ngoten ning paling mboten kan jenengan maringi contoh riyin. Oh, nggih. ngoten nggih. Ha iya ngono. Mas Gareng. Malah mau pletet ki piye? Lho anu kersane cetha Pak, cetha. Oh, Pak. Nek ngeten iki aman-aman mawon iki. Kok Ya Mbak. lu aman. Bener aman. kedageng lho Pak Cangkring. Oh, nggih. Bener kedageng lho niku. Disepoti kersane Oke. Singgah nggih. Nggih, monggo Yo coba disepoti coba coba yo. Oh, Saya disepoti sik. wonten malih, monggo-monggo. Oh, Wah, sayang tenan Mas Gareng. Sayuk tenan. lagi Pak Rukun. Rukun tenan. Lagi pangarsane we kaya ngene rukune kena nggo tulodo masyarakate. Cocok, cocok. kok dadah iki piye to? Mboten kersa. Pak Purwito, Nggih, dos pundi Pak Cangkring? Nggih. kanca-kanca kula niku duwe penyakit Napa? Napa niku? wedi. Ajrih bab namanipun, Pak. Walah, jane mboten kedah werni-werni lho. Sing penting niku ngregengaken Suasana. Nggih. Kula wakile ngoten mawon. Nggih lho pun monggo. Kowe dibas ngene lho Pak Cangkring. Ini lagu napa, Pak? Cangkring. Sampai gunung. Ora nduk. Sakian ini. boten. Wis manut Pak Cangkring. Rodok pas ki Napa? karena ini kan ketemu karo jenengan. Nggih. Cucarawa. Cucaro. Karo demok-demok mboten napa-napa kok Pak Cangkring. Kok iso demok-demok.
Karepen saya cedhak ngono lho Mas Gareng. Cucak rawane Jakarta napa Solo? Lho, Beda-beda. beda-beda nggih. Madiun, Eh, Madiun, Madiun ra metu, anane Cucak rawane iku mung Jakarta kali Solo. Lho. Sing pundi? Nggih, Jakarta nggih. Jakarta Solo. 350, Solo 200 sing ndi? Ki Pak, iki Yo. Nah, niku genahe riyen. Oh ki ora Sampun tak. diborong Pak Aris niku. Non. Pak Aris sampun ngitung kok punan. Wah, nek niki pun mesake kula tomboke pun kokean. Tombok pun. Munggah panggung mawon mboten ngangge celana, ngangge sarung. Tur sarunge sarung cap gajah duduk. Ora percaya nek gajahe lho telalene nek lho. Mas Gareng, Dalam. ngati-ati lho Mas, aku ngono kuwi rak critane Mas. Pripun? Kepengin komputer ya cedak karo sing ahli komputer. Leres. Kepengin pinter ngaji cedak karo kiai. Nah. Lah aku cedak karo Mbah Yai nggo sarung ngono kae tak ganduli melanjut ora nganggo kathok ya Mas ngono. Ya sing diganduli Mirku nak Pak Suruk iku awakmu nyedak ganduli malah bahaya. nek niki pun kathoke training double kok. Apa iya Mas? Cucak rawa, Pak? Cedak rawa. Nggih. Oh, malah mboten. Oh, malah mboten kathokan. Ya sakno tak gandulan ngene. Segi. Pak Jurung nggih ikut cucak rawa napa sanese? Paring dawuh mawon. Oke, sami nggih. Iki permanukan lho iki Oh permanukan. iya, seneng aku manuk-manukan ya. Ha. Manuk cucak rawa kuwi nek ocahe dadi ya 3 yuta, 4 yuta payu. Kayu ya. Murai batu, Ya. kae nek Sulawesi, Ya. kae 35 yuta ya payu. Oh iya larang ya. lumayan. Enek lho manuk ki sing slulup neng banyu 10 jam ora mati. Apa? Manuke wong gogoh wedi. Kuwi ora mati. Mosok to Mas? Gak mati Mas, mung mengkeret nih kok. Ora. Ono tenan pancen. Enten lho, manuk nggen kula niku enek manuk anyang-anyangan kok. Manuk niku anyang-anyangan enten nggen kula iki. Manuk opo kuwi? Manuk ancel galeng. Ah, Ancel galeng. Lah sing neng galengan itik-itik crit, itik-itik crit ngoten niku lho. Itik-itik srit. Lah jenenge ancel galeng. Wah. Ana meneh manuk sing ampo iso tekan bulan. Apa kuwi manuk apa? Manuk Endel Armstrong. Lapemu nek kowe cetha kuwi horormu cetha nek kuwi. Apa Neil Armstrong ki Ya rono mau tunggale sing golek wedi wau lho. rono ora nggo kurungan kok nggo manuk. Cucak apa, Pak? Nggih, monggo kanca-kanca kerawitan Pasopati Laras. Pasopati Laras. Lho, kurang apa jenenge Pasopati? Samber nyawa lho iki. Mas. Peng-pengan tenan iki. Peng-pengan iki. Pusaka ampuh aduratan. Pasopati iki kerawitan tertua di dunia 1818 sebelum Masehi. Lho, ngantek yogane lumuten kabeh ngene iki lho. Sadangane ra ganti. Nggih. Nonano, nonano, nano, nano. Ya. Jogeti Mas Gareng. Walah. Napa lho, Pak? Walah lalah. Kaya dadak ngene apa lho. Wis. Simat, simat.
tangan untuk Pak Cangkring. Luar biasa Pak Cangkring. Luar biasa. Iki kula ora penak lho karo Pak Aris malah wong jogetane malah disawer ku ya diparingi to, Nduk. Diparingi lho. Wah, sis. Ngene Nduk, ngene. Sik. Oke menok. Kalih nggonku kalih lho. Aku disekseni warga lho, kalih lho. Siji aku ya ora apa-apa. Ngeten Pak, niki dados amale Bapak, ikhlas lahir batin nggih. Kula dongake dicatet karo malaikate, ganjarane jenengan sok mben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma swarga. Anu Pak Cangkring mboten pengen tindak swarga to Pak Cangkring? Nggih. Nggih, tikete namung 300. Sebentar lagi. Nggih, 300. Ya, tiket swarga diobral murah. Tiket swarga lho Pak Cangkring. Nah, Pak Curugmu siap tetap siap ya Mas ya, seneng munggah swarga kok ya. Nggih, wong tur tikete murah ya kok. Sing penting seneng sedekah ngoten. Nah, iki kok nggo ngoroki Cangkring ki ulet men to iki. Aduh, saya nambah kok Mas. Mau sekalian juga Tasih. sama sinden. Oh, ngersake kali Nggih. sinden. Nggih. Nah, Pak Lurah mesti sangune lah Mas. Wah, nek trimo 100 200 duit apa upil. Iso ya blas ya ora nggawa. Kecil iso. to. Nggih diutang-utangaken mriko, Pak. Wah, pilihane Pak Cangkring sing glewo. Hei. Wah, topah. Perawan lho Mas, iki perawan lho Mas. Sinden idaman. Perawan ora aku ora ngerti, aku urung ngincipi kok. Tapi nyicipi saiki ya Pak Degareng. Nyicipi saiki. Anu awakku lagi ora penak, Dik. Saka Katurangga wis ketok to Mas. Titikane napa lho perawan karo ora iki? Titikane Nggih. gampang lho Piye? kuwi. Cemplungno kolam lho. Terus Heeh. Blek kutuke iki janji gedhe jelas nek wis ora senggel ning gedabel. Ning nek ora ana blek kutuke jelas kuwi perawan. Kesuwen, Piye, Pak. piye? Usum ketiga golek blumbang garing asat. Terus Nek aku beda. ditane. Wis nang mburi omah turokke nang amben ditunggoni angger dirubung laler ya kuwi berarti ngono ae. Kuwi rondo apa perawan? Kuwi berarti perawan. Iki diteruske rondo kempling. Lho, oh Randa iya ya. gambling. Oke. Randa kempling, nggih. Wah, Pak Cangkring nambah meneh ya Mas Garing. Lho lah iya. Nambah golek tiket swarga, Pak. Aduh. Tiket swarga regane murah. Terus Lurahe Cangkring kok isih wegah. padahal murah Mas yo. Lho murah. Nek Pak Curug wis, Pak Curug Pun wis. niki pun dicatet ro malaikat tok. Ngarep Ora kudu akeh kok ya Mas yo. Duwete kali niki ya Pak Nggih, monggo nggih entek rantek enten niki. Nggih. Pun sudah tahu peraturannya? Tidak boleh pukul bagian dada. Ya, nggih. Kita ahli swarga neng Ya. kene nderekke Pak Aris. Pak Aris. Wah, ini. Cocok ra Pak Aris kok. Lenggah mriki Pak, lenggah mriki Pak, lenggah mriki. Santai, lenggah iki, Pun Pak. lenggah mau. Mboten napa-napa, kedah lenggah, lenggah. Ahli Oh, swarga. Swarga pun entuk palenggan. Nah. Ten niku. Lah Pak Cangkring Mas kok ora mau Nembe berusaha golek swarga. nembe. Berusaha golek swarga. Nggih. Waduh, iki dijak tenan iki, ora raga-raga. Monggo. Swargane anu badhe di DPN prihen apa mboten? Loh, nek kowe iki pengen di DP apa ora ki lawange swarga bukaan. Sing ndi lawan bagian sing ndi? Sing ndi? Biasane ki ya ora wis rampung. Oh, biasanya sambung. Aku lino Pak Cangkring ki. Kulino. Dadi nek wis rampung terus nyodik. Kulino iki. Ora wani aweh ngarep ya Mas ya. Lah nggih. Oh kulino ngono kuwi Mas. Kulino maksudnya niku lho Pak menawi jajan wonten warung. Heeh. Dahar soto napa-napa rampung anggenipun dahar nembe pira Dik? Sementen. Nyo. Kulino iki. Iso wae Mas Gareng. Lah wong golek Wong pangan to, Pak. kok diarani. Lah iya, aku ngerti wong bolo, aku ya sok nusul kok. Ya Lur, ngregani Pak Cangkring. Ora wani ngarep. Rondo kempling, ndak. Matur sembah nuwun Bapak. Swarga.
matur nuwun. Nggih. Nyun sewu. Anu apa? Kesleo. Pokoke ra iso endok. Karcis nggih Pak, karcis. Tenanan to iki Mas Gareng. Iki lha kula karo Elisa wis membentuk pagar betis lho Pak niki. Matur nuwun. Matur nuwun. Monggo to. Pak iki kudune jerantal Pak iki kudune. Piye to? Pak niki arep metu ngendi kring cangkring. Matur nuwun lho Pak. Nggih. Sehat. Senenganku. Tiket swarga Ngene. Mas. Rasa dideleke apa aku ngono. Nah, Iya. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Pak Kirmien, Pak Cangkring. Niki nuwun sewu lho, niki mantan TNI Mas. Panjenengan Pak Cangkring. oh lah berarti bagus banget no piyayene. Mula kok gagah. Wah nganggo apa-apa ya patut no. Lah ya mantan TNI ya. Ya cindel salah iki, salah wong aku. Mas Gareng, Dalem. niki Pak Cangkring niki Nggih. ahli budaya saestu. Oh alhamdulillah. Umpama panjenengan dapuk sumintene sapa? Wah cocok iki jane. Anu, Iki subrotone. kah aku kono edane kok. Ngeten mawon. Engko ya dileksanani ning nek cangkring ki wis nanggap dhewe. Ngoten nggih. Ngoten ya Ndan, matur nuwun. Wah, ternyata purnawirawan to. Wajan, salah uang aku wis. Mula kok. Tapi memasyarakat kok Pak. Ulang, oh nek TNI, Polri niku humanis memasyarakat. Humanis tenan. Anu Pak Aris matur suwun nggih, Pak Aris. Nggih. Mas Gareng. Pak Aris, makasih Pak Cangkring. Tiket swarga kelewat Mas ya. Loh, nek Pak Cangkring tetap swarga soalnya sudah mengabdikan diri untuk masyarakat sebagai anggota TNI bentenge negara. Niku ganjarannya nggih gede sejajar kali Pak Aris niku mau. Kuwi langsung. Mula nek ngantek maringi lah ya kula sing ngisin. Ngeten niki nggih to. Ora usah maringi wis Nggih. tiket swarga. Pokoke niki wae omong guyon Pak. Dadi ampun dianggap guyon Pak, nggih. Iya ta jane. Ampun dianggap tenanan. Mula ning kono lah ana Pak polisi, ana Pak TNI. Kuwi ya nartine, Nduk. Napa artine? Polisi kuwi saka tembung poli dan si. Ya. Posisinya selalu di tengah-tengah masyarakat. Beliau tidak pernah merasakan capek jam piro lho iki ijik ngombyongi masyarakat nunggoni. Luar biasa. Kuwi po. Li. Lindungi masyarakat selama 24 jam nonstop ora nganggo leren. Lah ya. Ya ta? Iya, ora Nah, nganggo. siap melayani dan mengayomi masyarakat. Itulah Juga melindungi. polisi. Nah, Ya, wah. sing sebelah kuwi TNI, TNI. bolone Pak Cangkring. TNI, T, apa? kuwi TNI AD lho ya. Heeh. T, terima. Heeh. N, nasib. I, ini ade apa adanya. Wis ditampa ponone nasibe ngono ae. Lemu mangkel lho tenanan. Sing penting ganjarane. Ya. Nah, luar biasa. Ya wis sing penting wis nyumbang mau tapi bentuke nembang ngono lho. Lah kuwi luwih larang, luwih Iya, larang. luwih Luwih larang. Wong nek latihan nembang kuwi ya entek akeh kok. Lah iya. Pendak makane. wengi karaoke entek akeh ya urung iso nembang kok. Apa tahu karaoke Mas? Malah Ya, boten, wero-wero. boten. Nek niki karaoke ini tutup wong LC-ne do nyinden kok niki kok. Kok apal? LC ledek campur sari. Oh, ledek campur sari lah. Niku wau Pak Aris sampun Romo. Terus Cangkring. mbok menawi wonten mangke kadang utawi bapak-bapak kepala desa sanesipun wonten ing Kecamatan Tegowanu menika. Saking Pak Aris mbok menawi mangke bapak ingkang kepareng rawuh wonten Mas Gareng. Menawi Ah. wonten. Pak Camat. Malah Pak Camat. Nggih. Wah luar biasa iki. Pak Camatipun. Nggih, kedahipun pangarsanipun kok. Wah, Terus Pak Lurah Demangan ndi iki? Pak Lurah Demangan iki. Anu kok Gebangan. anu Gebangan. Gebangan. Nah, karo Tegowanu Pak Lurah Kulon, Mas. Gebangan. Wah, jan Tegowanu Kulon ya rawuh iki Pak Lurah Gebangan ini. Pak Tanggi ya rawuh, Mas. Nah, nggih Pak Tanggi. Nah, Pak Tanggi. Nah. Aduh. Konsor. Aduh. Iki malah wah iki sing marahi Cangkring iki mesti iki. Terus rawani munggah ya. Ora wani munggah pripun malah do bedol desa kok. Waduh. Oh mboten. Pak Lurah Pak Camat, monggo Pak Camat. Nggih. Nek wonten keparengipun Pak Camat nderek
Mangayu Bagyo Nggih. atur pangandikan kangge warga masyarakat. Cocok Mas. Matur nuwun nggih pun niku matur nuwun. Sing perlu niku Mas, paring pangandikan Mas. Mboten ketang sak klimah, rong klimah Mas Gareng ya. Oh, Pak Camat kalian Pak Lurah dipun wakili Pak Carik. Nggih. Bapak Carik mangga mriki kula aturi. Pak Carik mangga tindak mriki. Kanca-kanca sampun ngentosi. Pak Carik sungkem kula sehat nggih Pak E. Amin. Pak Carik curug mriki nggih. Oh nggih, nggih. Napa sumuk to Pak kok bledeh ngeten iki? Napa rada sumuk nggih. Pak E, waduh iki bapakku gebangan arep kondur iki. Nggih. Sehat Pak E. Salam nggih warga gebangan. Nggih. Monggo badhe nembang napa? Nembang napa Pak Carik? Campur sari saged, kerawitan saged, hadroh saged, yasinan nggih saged. Monggo. Komplit ya Mas ya? Komplit. Rombongan Pasopati samber nyawa kok. Pak Cangkring. Waduh. Jan. Nggawa apa kae? Urae Cangkring kok ora ditinggalke. Mas yo bablas tenan ya Mas ya. Bablas angine. Mas. Monggo duet. Duet. Nggih. Tembangipun apa Pak Carik? Dalan swarga nggih. Iso bablas Mas Gareng. Sekedhak kula nembe negosiasi kali Pak Carik. Negosiasi. Ning kene Mas iki ana iki lewat anu Mas channel Pasopati iki sing saka Sumatera Selatan iki akeh iki. Alhamdulillah. Ada nonton kabeh. Request live streaming. Heeh, iki jaluke gubuk asmara. Nggih. Gubuk asmara mengke diaturke ning niki Pak Carik ngersakaken Loro Asmara. Loro Asmara. Karya dari beliau almarhum Mbah Haji Mantep Sudarsono. Apa Mas? Loro Asmara. Aduh wong manis, ayo. Ngoten nika. Nggih. Sindene apa iso Mas? Nek sindene ola-olo. Ora urus. Mangga. Duet kali Dek Elisa, Pak. Heeh. Nggih, monggo. Duet. Pelok 6. Gak nganggo bawa. 6 abang aku mau ora nembus 6 abang, atune 6 ireng. Aja gondelan pentung. Aja gondelan pentung. Pae sawahe didol wae dinggo nanggap wayangan wae. Sapa dalange? Dalange Adi Purwita wae. Dagelane sahur karus garenge nusul ngono. Boneka cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa. Boneka cantik berbaju biru boleh dilirik tak boleh diganggu. Sor ayo Pak Carik.
nembang par nyiksa kanca. Piye Jane to, Mas? marut nembang lara asmara bareng tiba ndata piye reng piye reng. Lho, kari perintah Mas. Piye iki tenan lho iki wah iki pemeradekengan wong pusat ngono ajur ngene iki. Tetep niki Apa? Layar ya, yang ikut nyanyi loh Pak Care. Gubuk Asmara. Perahu layar mawon. iki ku anggere perahu layar Pak Care mung tela-tela bacok iki kok tenan. Jangan nonton Wis Pegareng. ganti lagu lho iki. Sebar ya. Mula sering-sering karaoke to. Paraono to. Iya apa ya ngerti to Mas kowe? Lah iya ora cacak kok. Oke, niki dadi lara asmarane diganti. Ganti nggih, Oke. biar ikut nyanyi semua nggih. Oke. Monggo.